ana sing ngersakne meman. Dek, loro ati dua. Kurang apa niki ya? Karo Mbak Sulur ya? Sulur ya, yuk duetke Mbak Sulur karo Mbak Bella. Matur suwun ya Mbak Putri nggih. Mengke tanggal 21 kali Mas Tejo dan Banyu Mili tem dalem jenengan. Mas, kalian melipir gone Mbah lho. Apa? Gone Mbah Tomo melipir kendang. Engko enek jatahe dhewe, Nduk. Ayo. Mampir sik to. Oh, mampir sik. Gendra ucul. Gendra ucul. Sing rawuh wae. Desian nggih daya mawon. Pak Thomas ya. Sing rawuh Pak daya mawon. Bae-bae matur suwun nggih. Wes milio sayang aku apa Mbah Parti. Wes milio dadi bojoku apa bojone Mbah Parti, Bu? Oh iyalah, ya pasti kono. Moga pinara panggung joget budhe. Satu lagi yang mau ke panggung. Ya Mak ya.
Banyamin juga rawuh nganti lali lagi kita coba dulu. Wes milih sayang aku apa dheweke wes milih dadi bojoku apa bojone bola bali sliramu warani ati ati satu ora bisa ditamparani monggo mriki Roro Jonggrang kagem sedulur ingkang badhe beksa wonten panggung monggo Mbak Yu timbalana dulur-dulur Leo Bata sing arep pengen joget pepanggungan monggo Bapak Yatmo monggo Bapak Yatmo Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora moga akeh kang ngandhang kasmaran waspada nondok prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wani topoyongan kagem Mbah Pardi Mbah Somo monggo ingkang badhe derek beksa Mbah Pardi tobat-tobat kowe wanita keparat apa ora ngerti Pak Mas Uri lanang jagat putra ratu Kanjeng Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti bandha wasa
Nyonya Pur kali Mbak Pundut Karwo. Kagem Mbak Gina kali Nyonya Jebar ampun kondur sek bariki rasa dadi siji. Ya. Wong ayu iya jonggrang apa nyuwunmu tak turuti. Matur sembah nuwun ya. Ini dari keluarga MMS Merak. Sing duwe logistik. Ayo ya. Mbak Gina kali Nyonya Pur ampun kondur riyen. Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora apokal aceh kang nandang kasmaran awas padakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wani toboyokan. Mbak Gina, Nyonya Pur ampun mundur sik, aku lali. Bayarno monggo bayarno, Pak Yamin. Monggo. Bablas podang kuning ya Mas ya. Tobat-tobat aku wanita keparang apa ora ngerti Mbak Yatmo lanang jaga putra aku Kanjeng Prabu Damar Moyo duwe aji sekti Pandhawa wasa Rara Jonggrang manut benermu iya jonggrang apa nyuwunmu Mbak Fitri kene ngajak wong ayu duet karo Mbak Anjar podang kuning budidaya saking Mbah Yatmo. Bapak Pasiran, monggo Mbak Kok. Bapak Masuri. Putih Mbah Senen. Dok, ini Dok, diperkasmane Mbah Senen. Matur suwun bae. Sembah nuwun Mbak Yatmo.
Buk Asmara. Maka paripurna niki ra iso dadi siji. Gawe Nyonya Pur kali Mbak Dina. Iki mau sing nyawet Bayatmo. Pripun Bayatmo? Keluarga MMS Merak. Oh nggih. nggih. Matur sembah nuwun, terima kasih. Dintekke sing, Nduk. Bablasken apa? Pon. Suwuk, Nduk. Suwuk, Suwuk. nggih. Ya. Catetan sajroning saya Ayo Mbak Sulur, Mbak Fitri nggih kali Mbak Bella. Mbak Fitri, kowe Dalam. lenggah karo Mbak Somo sik ya. Nggih. Heeh, Aku apik medang sik karo Mbah Somo. Mbah sapa jenenge? Oh, Mbah Sali. Salah berarti Polres. Ya ampun, ya ampun, ya ampun. Kagem keluarga Pak Warno dari anak lanang juga rawuh. Mbak Dina, Nyonya Pur, matur sembah nuwun. Hijau, cerah foto production. Hijau, hijau. Mbak Somo, monggo joget dengan Mbak Somo. Aja Mbak Sali. Iya, Mbak Sali. Nggih. Pak Pur, matur sembah nuwun kalian ibu. Baik. Ya, habis ini ya Mas Bro. Mbak Mariata, matur sembah nuwun.
ora caping gunung ora menyat. Yo Oh, ngose. bariki. Bariki bablas ke cabang. Oke, baik. Aja sumelang wong Yo, ayu. yo. Tresno iki ora bakal layu. Bablas caping gunung ya, Mas. Suwe aku balik. Dok, bablas sampai gunung ya. Catur kanggo Mbah Sani sampai gunung. Caping gunung. Pambon, Ayo, pambon, matur suwun. Ayo sayang. Ae, Duk ya. Ae, Mama Suri, burung Mama Suri. So, lo, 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 lo. Len mandung. Jebule seneng banget karo caping gunung, Mah. Lagu Hobi. Hobi pokoknya nari ora caping gunung nyong ora gelem joget. Ya, betul. Ya. Masuk. Syukur bisa Ora ilang gone padha lara lapo
sesepuh boto ki piyane Nyidam penak. sari. Lho nggih piye Mas? Ya. Iya, Pripun, iya. pripun? Heeh. Sesepuh boto ki piyane Pripun, penak. Mas? Rawuh, Rawuh. mbok ceraki lenggahe, Heeh. mbok ucapke syukur rawuh Mbah. Ngono ki kayak duit kowe. Sing pundi Mas? Ora percaya. Contohnya. Mbah Yasir coba ya. Ayo, Ya, ayo, ya, ayo, coba ayo, Fitri. Dang, Ora contohnya Mbah percaya Yasir ya. lah ya. Padak. Dang, heeh. Jare pengen sugih kok ora gelem nyak-nyak ya. Heeh. Lah iya to, Mas. Nggih. Lah kowe ra ngongkon aku kok Mas. Nah, Ayo, ayo, Iya. ayo, ayo. syukur rawuh Mbah ngene ya. Mesti kayak duit ya kene ki apian. kok. Ayo Bel, Tenang. ayo Bel. Kowe sampe biasanya Ayo Bel. Kowe wae ra apa-apa kita. Ayo, ayo, ayo. Kene gen nyunggu panggung. Iya ora ngono kan Oh aku iya. sapa. Tak Ayo, derek. ayo, ayo, ayo. rembukan apa? Syukur bisa nyawa. Bablas nyidam sari nggih, Mas. Toko salaman turutan. Toko ngendi tok kon salaman? Kalau buat saya ya, ini mah ya Mas ya. Kata rawuh saya mawon. Matur suwun Mas Joko. Ayo ayo Mas. Nangge bablas nyidam sari nggih Mas Flores. Ayo Mas. Wes yo Mas. Kesuwen. Kesuwen soalnya kesuwen. Kesuwen leh mau munggah mau lho Mas. Oh, kesuwen. Heeh. Telat. Ayo. Telat leh mau munggah Telat. mau Mas. Kapok, kapok. Iya, iya. Telat. Ngidam sari nduk. Nggih. Ya. Mas, Tapi jaluk jaranan sih. apa? Jaluk jaranan sih. Tenan apa ora to? Oh, kilo 50. Kilo. Oh nggih. Ya ya, oke. MC kok makan duitan kok. Ha. Sampai jadi. Yo. Ayo. Bela. Sama sururung bela. Ayo Bel. Mudun Mas Loren mudun. Ya Allah mesane loh. Sekarang tuh Mas Flo sudah tidak seenergik dulu. Masa? Emang kenapa itu dia? Faktor U. Saiki wis tuwa ya, Mas. Iya toh Mas, mesane kok nak selang jantung. Wis ngono wae, jono duit. Urung dadi. Mas, Mbak Kakung ngersake apa make sambal kemangi. Oh, nggih. Iya. Ngene wae ya. Ajak Loren. Ngidam sari dan Ngidam sambal sari kemangi dulu. ya. Siap. Yuk. Wis ngono wae Mas, reok elek. Reok elek Mas. Pol. MC-ne kaya celeng. Gua weh. Ya ampun, tek mesakne men lho ya Mas. Kowe kok ora continue to Mas? Piye Mas? Jalan po babi. MC-ne kaya celeng. Oh, jelas kuwi Emang Mas. iya. Gah, asu wae Mas Ganesha jegok. Nyidam sari saya ya Mas, Mbak. operator sound tolong kesini boleh? Hah? Operator sound tolong kesini. Boleh. Dek. Ngidam sari saya Mbak Pit ya. Iya, monggo. Mas Flo, operator suruh kesini tolong. Ayo Mas, sinten namanya Mas sinten ya? Mas Doni. Sini Mas. Selek isen dek, selek isen dek yo. Ae. Ayo yo.
Terus juga rawuh. Ayo Mbak Sali, Pak ayo Mbak. Tujan. Sini jogetnya sini deh. Mama Andre. Ben Jember. Mbah Sali. Piyayi kene iki ya apik-apik. Kowe gelem rono nyaket lenggahe Ibu Andre. Pak Mar mesti paringi duit. Ngapusi aku kok, Mas. Lho. Mau aku ora tangane. Kowe ngapusi aku, Mas. Aku Mbah Yasir ki reng maringi. aku enggak suka. Dereng maringi to, Mbah? Empun kok. Oh, dereng to iya. Urung, Mas. Urung, Mbah. Oh, lagune rong tipu. Wis maringi to. Dereng. Oh, nunggu lagune. Oh iya. Lah nek Mama Andre coba kowe dhewe coba. Ayo kowe dhewe. Coba buktekne coba. Percaya? Percaya. Karo nyanyi ngidam sari lebokna. Monggo. Nalika sliramu ayo Mama Andre. Lagune napa, Bu? Bablas loro ati dua. Ayo, loro ati dua ya, Nduk. Ayo Mbak Sali. Matur suwun ya Mama Andre, Pak Warno, matur suwun. Matur suwun. Ya Bu, ada Mbak Bu. Loro ati dua. Matur suwun kagem Mbah Putri Bakal Jaya, warga Liyo Bangsa kita. Tetep goyang ruko nyawiji.
bojone bola bali aja gawe larane ati tatu ora kena ditambahani Suwun Mbah Salih. Lho buktine saka Mama Andre aku ora diparingi ta.